Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Jadi hari ini ceritanya berburu garangan bersama Kiki. Lagi. Naik. Oh. Sama Kiki. Opo ra enek blas no. Bajing iki ngake Mas kene. Bajing. Iya. Ngopo bajing? Golek ngono ya ning lor. Sila ya. Iya. Lagi. Hei. Eh tau ora numpak iki to? Tele. Halo. Doakan saya dapat. Jok ngawur. Doakan saya dapat bersama Kiki, bersama Robi. Berarti lokasi. Garane kono lho. Kono lho. Omah. Arek banyu yo. Banyu lho apa? Kosong. Sopo? Garane gak enak, Lek? Garane. Gak ngetok. Mosok. Ronse yo. Yo. Tapi lin di. Ndek ngene. Yo, ki. Garangan jare sing koyo dawet. Surupe garangan sing jarene koyo dawet. Oh. Loh, arep endi? Iya, tuh. Sing saiki. Buka, Bang. Melaknya aku. Mencari garangan. Nggo tambul yo iki. Wong desa yo ngene iki, Bos. Are tuku panggang gak kuat. Golek tambul yo turut ngene iki. Oke, nggo ngono kae. Judule mencari tambul bersama Kiki. Pii. Belum ada 4 menit. Ngomong iki, Pi. Kenapa? Yo ceritanya ini mau kemana? Mau cari garangan lur. Ora ketok raimu. Tak kei view pedesaan, Bos. Sik-sik gung ketok sawai. Ndi Mas sawai? Wong ngedos rawame, Bek. Oh. View pedesaan. Sawah pol, jadi omahe Gebeng iki mewah. Mepet sawah. Ngotot apa wong gak iso nyotot. Rame dibalik. Hei. Penampakane
Bagio. Ana ndi, Pak? Slebe. Bagio dan Kiki mencari garangan. Kiki, Ki. Ki. Halo. Lebih, okay. Kau dapat lor galangan. Engkau entok ego pembeng. Gak kalur. Yo, gimang bar kau ni, Pak Didi ulot. Pak Didi kok nyemprot. Ki mengarah gawe video memancing ikan cana lur, gak sida lah Pak Didi kulot. Ning baon. Bakno. Terus gembeng duwe inisiatif. Ki trutusan ki. Ki jire nak ireng wedi. Dikit cokot ula ijo ki engko. Sumpet tok tenan iki kok dancuk ben. Hah? Iki delok garangan sing garangan. Garangane piti to iki? Tenan ora to piti iki? Iki informasi piti, Bos. Ayo iki. Cak, cak. Ki. Engge mengge. Kok soteng aku terus to? Iya, iya. Raimu toh? Raiku gak patek bagus ya. Balik sama nang raimu. Moh. Oke. Okay. Spot garangan kae lur. Pring. Iya ya. Pring kae. Pring kae kalau ke pring kan enek anu nih. Belai bahan apa kuwi? Ceri. Kita Kiki malah traktor ki lho. Woi, dak. Nih. Oke, vlog hari ini golek garangan tiba no kae tok lur. Piye, Bang? Hah? Piye? Hah? Gung selesai iki. Vlog hari ini sementara sampai di sini dulu, Bosku. Wes bantu to, Bang? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jam boleh? Jam boleh. Oke. Eh. Pa. Gak ngambet blas ki weh. Tangar musik, tangar musik. Pilgi. Ya. Halo lur, udah iki leren ning warung. Udan deres. Ki udan deres, Bos. Eh, kok iki kok gitu? Oke. Cepet toh. Gila no. Oke toh. Ki dadi ning warung lur. Udanan kayak, yuk, aro, yuk nyantai sih kentali terang, eh? Kan ini pergi, dia pergi lek garangan ini pay, yuk, jan, kesel bos, iya, jadi kayak alhamdulillah yo lesito tapi gak dicakot tangan juga langsung ngetel diwi cak udah laku gila le garangan sito garangan kuduk bos romantar ini harus numpak diwi oleh sito ya rembelah ya cik nganu
ngerek Pak Didi engko garangane iki engko dikapakno nek dimasak dimasak nek ora ya ora. Kita spill garangane. Kita ditono. Nek pas bedil garangane kan gak oleh di video to, Bos. Dadi nganu wedi nek kebenet. Dadi garane tak cowok kalto. Garangane tak cekel tak lus-lus manut, ya to. Terus tak takoni gelem melu, melu terus iki sementara iki melu aku. Iki lho, Bos. Tak dudono garangane. Garane to. Weh, apa to? Kene ngetan to. Lho, Bos. Menen to. Lah, sikilku duluan. Dadi nggon oleh garangan iki. Iku dimasak apa ora? Ya wis garek Mbak Rin, Mbak Rin nek gelem masak ya wis. Gak apa-apa tapi godhoke suwi ketok iki. Pi iki pli lur, channel-e lur. Ya wis lur, iki ya iki garangane iki engko tak. Ya sing nek Mbak Rin gelem masak, garangan iki ya ben dimasak nek mau ya ben diingu sapa ngono. Wis ngene ya, hari ini. Engko nek olehnya tak video neng, terus sementara pokoknya lagi oleh garangan siji. Ya garangannya ya kuwi. Wis Bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.